Wah. Oh, ngundut jagung panjenengan. Weh, lah kabare terus badhe tidak ngilan bar panen jagung. Lah nggih. Lah nitih garudane Arlen apa merpatine Arlen? Lho, ana tindak ngilan rek Rusalian apa dugi Mekah mangke? Oh, Bekasi kula kinten umroh. Weh, alah tenggene putu to. Weh, lah. Lah kula kinten sanjange tiang-tiang niku terus tindak ngilan ngoten kok. Oh, nggih. Anggit kula nek dugi mriku kula kan ndongake dulure ngoten. Alah. Nggih dadi rampungke jagonge. Oh, nggih. Paring ana gangsal lancar wilujeng slamet nggih, Mbak nggih. Lah jagung saya semen tenambane niku mengke rampunge jeng napa, Mbah? Mengke. Sak tekane. Oh, nggih. Sabar nggih, Mbah, nggih. Oh jenenge wong tani niku nggih kudu modal sabar, tekun, tetek lan tinemen. Bakal tinemu anak putu ngoten nggih, Mbah nggih. Nggih, ngoten riyen nggih, Mbah nggih. Nggih, pareng yen kula jengare riyen, Mbah. Nggih.